Yang dipakso ya, itu juga eh, spender nah, nah, ya. bener, -bener kaya persewaan sewaan lumayan. Nah, tengah tutup, moro lah. Malah masuk lagi, <laughs> tutup berita tuh. Gue, gue, iki gue, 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 itu gue, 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 gue,

itu lu ana nang kidah ya itu ana perangane ana bolo kok ya ne sosok mes. sing ono gede kita ketemu. jen mongso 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 wimen wis kuwes duwe tadi. kuwes. wes kayak bengus kok dipakso dimana berdana itu. Ah. Eh spinder meneh ke persewaan lha maherna. Tengah putu moro. Isti Lah, ngono malah masuk. Lah iki youtuber ra to gowo ki piye iki? Kok. Kok. Wah, iki kubur cukup di video. Ngono kelas TV di masing-masing. Heeh, youtuber gantong kene kudune iki. Di, ก็มันั่นไปตั้งคุดกับหลายอย่าง้

Gue tukur kicuka rup wirdi, Uwe zik. Graerman nombre va ce, Uwe zik. Gue te zini inversi capacity》e za peraaka». Dése estará por la Ah. Gue een Mée

di Pakso iya, di Jawa ini gimana ada ini ini benar-benar seperti persewaan, memang enak ini tidak butuh, tidak perlu ini hanya perusahaan sistemnya iya, tidak perlu ini hanya untuk beriris atau berbicara tidak perlu ini tidak perlu ini hanya untuk berbicara, cukup untuk video

bye um... Mekjun? Mekjun. Suwi men. Isk gawa suwi tadi? Gawa pakut. Gawa marso. Saga nungus gawa bali. Senggak dipakso. Iya, isk gawa karo bayana. Ini gimana karo bayana ingat? Oh, iya. Is bener-bener persewaan woy, mah enak. Tinggal putuh, maro. Isk sistem main. Lah, iya namala marso. Laki jitu berirat to gawa gitu biyegi. Gawa, gawa. Gawa? I tu kurki tuko mwapit iyo e kumitik. I tu kurki tuko mwapit iyo e kumitik. Mwana ku ase ya ti uga ke ti. I tu kanto iko ya